video iki. Alhamdulillah terang. Aku menemukan arit, guys. Ini digunakan untuk dompet-dompet. Gak pasti itu gak kebalik. Kayak ini kayak ini. Ini kan ini sak antara waktu enak ini terang. Tapi terang itu enak terang. Aku nyawang gunung dhisik. Tapi keng hujan kae. Ora kerono. Dari menang angin gunung kok menang angin laut. Yang menang angin gunung hilang ya. Oh, cepat ngeleng angin ono mau. Kok nangger omahe di grup-grup ini lho, Mas. Gabung ini teleng ya. Apa? Foto. Foto ini kudune. Alhamdulillah terang nak Kok bedune ngadu kemeng tak ngene. ora. Tembusnya dia. Tembusnya iki rono. Dhuwure romasan. Yo mau. Lho sing aku ngomong kan ono tekan lek. Sak wis nek tengah ngomong kan dalam munggah tembus iki. Oh, Lapangan. Iki rono ki pos telu. tapi dia kene ora sepadang iki lho lek ya. Wah, asli sak mene. Tapi ora sepadang iki lho. Iki kan sempat rondap iki. Oh iya ya. Man padang jalan kan mati kabeh sukut. Oh iya, aku sempat suruh Dan rada delok kan menikmati gunungnya itu ya. itu ya. Itu kayak kene unes ya. Kayak omahe dhewe unes ya. Iki lho kan munggah mlaku setengah jam. Kok pas telu munggah to. Puncake kan kae sebelah kae. Sebelah kono kae. Setengah jam. Lewate rong. Dhewe kayak anu wajah kok. Anu berpate loro ning. Cuman jalur anyar ke Mawar sing nganu ki rono Pak. Nembel ngono. Ya karena dari kolam kene. Nek saka mawar kan emang langsung rono. Ora, Ora Mas. kene. Iki sing lawas, Mas. Sing lawas iki mawar, iki takurene. Dipindah jalur anyar rono, Mas. Heeh. Mergo kono ana pemalaan. Tinggal sedang ini kolam. Iki ya, iki cacane apa? Jalur tiket. Gedung songe lewate iki. Gedung Songo. Sono, mawar. Mawar. Endeng nek kono ana sing kolam renang ngono ya. Iya, kuwi lah kuwi kan ana omahe. Lah Omahe. biyen sing dadi masalah kan ning kono, Mas. Jalur tiket nah padahal ning Mawar anu. Bayar. Akhirnya njur dilokke rono kabeh kae nembus rono langsung. Kan sing ndur ya. Ana mungkin. Gunung kae. Lah ning dhuwur ana wong ora. Ono mono munggah. Puncake seberange kae. Nah, aku tekok mate ono munggah. Paling iso lewat Mawar, lewat Cep, kok kene Padiang. Mau rak kroso lho, sangko perumahan tangane berubah cepet banget. Iya ta? Lah ya aku yo ngomong. Aku biasanya ning helipad iki bar nongkrong perumahan munggah ketoke Suwi. rada suwi yo. Lah iki sangko lipat kan ada padahal ngono lho. Kan dia sekali iki rada ada lho. Masa helipad kono, Mas. Lipat ono kae. Masa sih? Oh iya, dhewe mau Makome kan kae to. dhewe mau foto-foto kuwi lho. Meng sakwise makom lho. Sing wete dudu kan makom mau. Oh iya. Iki cepet banget lho. Wah, itu tambah tua ya. ora, soalnya wis berkali-kali lewat akhirnya kan Iya. Tar hitungane dalane luwih padang daripada biyen. Iya. Biyen kan iki ra ketok lho, nyampe kono kok lemah-lemah blesot-blesot lho. Iki kan bar lewati alat berat to gitu. Ya nak awakmu bener dirondap kita iki. Wong sing Rondap, nah, iki. sak wono dhuwur-dhuwur kuwi ana sing kan teh. Ra tau di rumah teko dhuwur ono barang kan teh kabeh kae. teh kabeh. Oh iya ya. Emang teh kok. Ini kan rak dibabati. Iki nek misale produktif dandani apik hasilnya mungkin akeh lho kae. Akeh berarti iki pengelolaane pas ya iki erane Prabowo gak masalah. Erane Jokowi mungkin wis dieksploitasi. Tek malah di lahan kan mungkin gawe wis ngene sawit. Wong semisale pun ora produktif banget nek kebun teh apik iki peminat pengunjungnya akeh. Iya, kaya ning nggon ning isor Tawang Mangu ki apa kuwi? Ndoro Dongker. Ya kuwi termasuk kan kebun teh apik-apik. Ndoro Dongker Kemuning. Kemuning. Nah, Kemuning kuwi kan kafene Ndoro Dongker. Kemuning. Ya Mas wis tunggake wis
Yo li tinggalan londo iki karo umur-umure dhewe mungkin iki kok. Ini barang ketinggalannya londo masih masih lali. Gawe nek terus nek pan houten ana. Ono kan iso go balik ora ya? Apa? Gawe ta bebet-bebet omah. Dene ono tak aku nek omah dhewe ongkal. Iki gawe ngasah. Kan ra duwe iki landep arekan. Mas iki. Lah makane kuwi lak lan go video telendi. Walah ngene. Kan ngarane kaya aman-aman. Iki iki jenis arit nganu gawe iki. Gawe arit. Ora ngaret iki jenis landep kok kan. Kaya nggon pari. Yo. Kene taleni kene. Landep kok. Ini taleni kene. Langsung taline ku ora dari Ono aku mbok tali. Lah kuwi Ini mana man Pasti kena ya. gimana sih bungkus. kenapa ya? Pucuke sing penting malah. Nih, sing ora ngruwo. Kematian. Kok dulu? Aku dulu kok. Ana golongan bareng. Samurai. Iki nyantelke mah. Ono taline. Paling enak yo lebokno iki, Mas. Botol. Nek pucuke bentangku nyangruk wong mah bae. Kowe kok lu botol. Yo kelewate walike kan lah. Mantep iki. Lho iki gawe karet pari sing kan. Sing landep iki. Iya. Kan pasti kiri kan. Botol Nah, orang mungkin tengah polisi, Pak. Apa masalah takut ao. Sampai rumah dulu. Sampai rumah sana no. Runggut kayak nganu nih. Aku mah coba-coba terus diare tok. Pasti. Mantep tak yakin. Yo kari bakal aku nang mah yo nasa. Aku aneh asan sih. Ayam. Ini kemarin untuk sawewu lagi. Jangan ini wi lawas lho. Ukir ukiran dulu. Kemana yang mati pati. Pahit. Udah pasang apa ya? Perlu mungkin malah jam. Macam apa tuh? Sesuai mau iki medun titik tak gitu. Tunggu tombak aneh-aneh. Ini bubuknya wis ambruk. Ya ini bin bubuk ya Mas. Iya. Patokan. Ini gubuk, ngarep kono sebelah kiri kono pertigaannya gubuk. Ini sorot panas dulu nyata panas semua. Corona ya. Padahal pas dia mangkat mau, aku aslinya mau nabrak malas ya, ayam malas. Pas mangkat, Ini Mas. babon karo anaknya, anak sisi gitu. Ini, mahan tak. Ini Mas. Ini belum kemas. Aku sempet dengar dhewe ngono. Jadi ono malas indukan karo anakan. Anak-anak gak jadi mutu. Anak-anak ngiri, indukane anak. Aku maksudnya masake malah mentar lho mbok karo anake lho. Balik ketemu ora. Kok anaknya gak jadi mau. Pengen aku tak sawet anake.